Bismillahirrahmanirrahim. Wa lamman warwasiyah anna lisummi engkau mensturi ku ketiposo surutan ono rupo wa ruhan lalu pama suratu rumongko anakun utawi rupo nesom iku bahaya mongkau tawi suratu ikwal imsaku ngeker anil akli saking mangan wa surbilan yu wal jima ilan jima mitulu il fajri awit saking matune sengenge ila murubi samsi tumeko surubi sams ma'an niyati sarta niyat seperti itu akan nek jenenge poso niku suratan waruhan ana bentuke yo ahwe enek bentuke ngeten enten niku paama suratu na bentuke poso niku napa al insan anil akli wasurbi wal jima rompet awake kula panjenengan saking mangan saking ngombe saking kumpul karo bojone iki bentuke wa mintul il fajri ila ghurubi syamsi mulai nih saking waktu senengi sampai surupe senengi mandiati dibarengi kalian lihat ini bentuke poso dohiria aman moko utawi sapane wong iku akala mangan soko man au sari utawa nginum soko man au jamaah utawa jima soko man finahari ing dalem rahi noniman wa hari utaiman iku amit dun wong kang rejo alim wong tur wong kang ngawerwi muhtarun tur wong kang duwe dipamilih batola mongko batal apa sungguh poso iman berarti nopo tiang iku kok mangan tiang iku kok ngombe tiang iku kok gumbul karo bojone pas waktu awan iki berarti batal poso ini. Tapi niki nek ajare jane niku amitun iku ajar sengojo. Alimun iku ngerti nek mangan, nek ngombe, nek jimat iku batale poso. Terus ki muhtarun, mesti muhtarun iku boten kepaksa. Nah, iki batal poso. Wa ingana dan namun ana sopaman iku nasian wong kang lali au jahilan utawa kang bodho au mukruhan utawa wong kang den paksa lan yaptul moko ora bakal apa somu poso iman waliane nek tiyang iku lali mangan lali ngombe lali kumpul karo bojone lali nek iki poso utawa jahilan gak ngerti nek mangan utawa ngombe utawa jima iku bakal poso au mukrohan utawa kepaksa dipaksa wong dicanok iki contohnya so misal yang lali utawa gak ngerti nek mangan ngombe terus iki bakal poso utawa kepaksa
niki mboten batal poso posone. Berarti hadi utawi ikilah imsak ila imsak alil akhirah. Iya hadi iku surat usawmi bentuk e poso. Dari bentuk berdiri poso ya kempet saking mangan, saking ngombe, saking simak, mulai saking mebule fajar sampai surupe seringi. Wa amarukulan anapun utawi ruhi so'un iku fahuwa mongko utawi ruhu iku al-insaku ngeger anil asami saking biro-biro duso wal muhaqlumatilan biro-biro perkorokan ten harumati wal kiamulan jumenengi bil faro'idi kelawan biro-biro perdu wal wajibatilan biro-biro perkorokan wajib. Ya, poso itu mboten kok enten bentuk emawon tapi nggih enten ruhe. Ruhe poso itu napa dawaken bahwa al-imsak alil azam wal muharramat. Dados mboten kok ngompet awake saking mangan ngombe mawon tapi ngompet awake saking nglakoni dosa utawa nglakoni perkara ingkang dipun haramaken. Wal yang difaroid bisa pengiku dimakon di nopo ingkang dipun berdoakan dalam Gusti Allah nopo ingkang dipun wajibakan dalam Gusti Allah mikir ruhi ruhi poso wal lazi utai wong ya sumukan poso sopal lazi anil akli saking mangan rosur bilang minum wal jima ilan jima wal ya sumulan ora poso sopaman anil mukholafati saking piro piro perkorokan nulayani wai alazi iku asoi wakan poso alazi laisakan orang ikulah ketui alazi min siyami isaki ikulah ketui soem isaki min siyami isaki poso resoem opo ilal anau angin payah wal ta'ab bulan kamelan tetes nek seumpami tiang niku poso terus ngempet luwe, ngempet ngelak buatan mangan, buatan ngombe, buatan kumpul dari bujuni tapi yang ini buatan ngeduri nopo engkang dipun haramaken dalam Gusti Allah nopo engkang dati akan dosa gua asoim ala nilai salahu min syami ilal anak murta'ab terus ini di wong sing gak entuk apa-apa kecuali kesel lan kangelan. Kesel tur kita nih kangelan. Makanya Imam Ghazali niki dawuh nek an-nasum salasu darajatin jenenge poso niku dibagi dados telu. Ana jenenge saumul umum posone wong awam iki kaya kula panjenengan. Enek jenenge saumul khusus posone tiang-tiang khusus jadi posone tiang-tiang engkang soleh saum solihin enten saum khusus jadi khusus posone wong sing luwih khusus malih posone para nabi para rasul posone tiang awan kula panjenengan iki ngempet luwih kebegel ngempet gue, ngempet ngelak, ngempet kumpul dari ujung sini. Jadi itu panjenengan di saumul awam. Saat dure malih enten jenenge saumul khusus sau posone tiang engkang khusus tiang solihin. Nah boten kok ngempet saking luwelan kelamaan tapi nggih ngempet anggota awake supaya boten nglakoni di perkara ingkang dipun haramaken dalam Gusti Gusti Allah. Jadi posone tiyang ingkang soleh terus kupinge, motone, irunge, lambine, tangane sedaya anggota awak niku dipun jaga saking perkara ingkang dipun haramaken. Posone tiyang ingkang khusus. Sadure malih enten khususul khusus terus posone para nabi para rasul iki mboten kok nyegah awake saking mangan ngombe mawon mboten kok nyegah anggota awake saking nglakoni perkara ingkang dipun haramaken mawon tapi nggih ati lan pikirane dadi
nggih melu poso. Hati lan pikiran nggih melu poso. Tetes jogo hati lan pikirane supaya mboten pikirne angen-angen kerempet nek perkara ingkang mboten dipun ingkang Gusti Gusti Allah. Maksud apa sedoyo? Sedoyo pun niku pikiran, pun niku anggota awak, pun niku napa kemawon niki sedoyo niki nggih nek saged niki pas kalian napa ingkang dipun ridhai kalian Gusti iki posone para nabi para rasul terus ngeten maksude bagian iki iki kadang tiyang niku pikirane ngerti poso niku di bagian tiga akhire tiyang niku oh berarti aku sing ketemu yo wis kadang padahal iki sedaya tiyang niku dipotong kalian Gusti Allah piye amrih poso niku sempurna tur lan api mesti napa aja ngempet luwe ngempet kelamaan tapi sedaya manusia niku dituntut anggota awak e boten nglakoni perkara ingkang dipun haramaken tapi termasuk sunnatullah itu di hukum alam itu di wong gitu artinya mungkin nek sakit tetap usaha aja terima oh iya isaku is oh poso di wong sama mai ibu dan wong maksudnya tetap butuh usaha tetap butuh usaha wa fa'idah sunnah pokoknya dan hari-hari poso sopo siang ya nanti asmini maimun bin mirun itu Daud inna ahwa nasolun dan kutu ahwa syar paling enteng poso yaitu tinggal di mana tinggal di mungkin ini paling enteng jadi ini sakit kalau kasih yang usaha kalau jatuh usaha oke dari Dewi Jabir bin Abdillah niwi ila sumta faliyasum samuka wabasoruka walisanuka anil kazib nek iso nek kapan iku lepasinan poso nikindi pirumune kupingi iku lepasin dengan lesane tangane nikindi dijak poso boten kok ngempet mangan, ngempet ngopi mawon, tapi setia anggota awak ingin bisa kok poso. Wal maharim, wada'an ujar, ini sakit nih, nek pas poso, niki boten ngelarani wong liyong, lebih khusus niki tonggul nih. Ini bagus. Waliyakun alaika witorun wasakinatun. Ya masuk ya wala taj'al ya masuk jika wa ya mati ketika sama nek sakit minimal iki ojo podo sate ringe poso karo pas poso iki ojo podo enek gitu di masuk saiki nek sakit iki tetep kudu enek tidak ojo dipadak nih dino-dino sate ringe poso karo pas poso burdiku fitune nopo semisal faidah sumtah makanya ini iman-iman jenis soru namus sotim dulu ibadah berturun itu dulu ibadah terus wasum dulu tasbihun menangnya tiang kosor itu dihitung dan jalani tasbih kalian Gusti Allah wa amal lukumu do'afun amal lagi dikau ini wa doa ruhu mustajabah tuntur wani diijabah wa zambuhu makfur dosanya di ngapur barang Gusti Allah bahkan yang sekedar riwayat bahkan wa nafas suhu tasbihun ambekane ini dihitung tasbih dan Gusti wa kalamu nek apa nih gelem ngomong tapi omongannya api wa kalamu sodako
sedekah. Omongane diitung sajaran sedekah kalih Gusti. Gusti Allah. Aida sungkan. Monggo ing dalem nalikane poso sapa sira Pak Ahsin, monggo bagus no sira. Wadah dari kalian kaya mengkono-mengkono asin kijami amali kain dalam sekalpiannya biro-biro amal siro tetes lek kapan ikulo panjenengan poso dikingi sing saing di lakono sing api Pak Asin dilakoni sing saing buatan kok poso mawon bisa doyo amal dikini sakit iti api kan stay aman gitu ya. Yaitu istahid namun-namun Allah syarabi isaliha yang dalam bagus lagi amal wa ikmali halan yang purna lagi amal terus yaitu usaha ini yaitu lako bisa disaing yaitu usaha ini disempurna ini nopo mawon amali termasuk posoliku wa ikhlasi halan ikhlasi amal hatta yang bahasa ikhlas awal manfaat kain sirosopallahu Gusti Allah pihak lawan akmal wa yu'ati malam sehingga mengkungaki sopoh Gusti Allah laka maling siro al-ajro ingkan jalan alaiha ingatasi akmal indah rujui indalam nalikani bali ilaihi maling Gusti Allah sehingga mengkungi sampai Gusti Allah diku paling kemanfaatan dan kulo panjenengan manfaat amal kulo panjenengan lan paling ganjaran ingkang agung besok tekan pada kulo panjenengan sowan tanggal sare Gusti Gusti Kedates yang dibuki besok tekan akhir bungai namung kalih mawon sing pertama nemu ganjaran amali ingkang nomor kalih niki saged mirsani Gusti Allah pun iku mau dan senengnya tiang besok namun kali mau terus nek buatan nemu ganjaran amali atau malik ganjaran sing agung yang buatan ngoten ini sakit bersari Gusti Gusti Allah walaulah iku kagungan Gusti Allah subhanahu al-amru utawi berkoro puluhu yaska biani al-amru bakut mongko bisa nih kalau kok koyok uang nyambut gawe pas bayaran dan seneng bisa nih besok itu bisa gitu ya nemu opai dari kalau kajian nemu opai nemu alasan nih kamelane kalau panjenengan susah ya kalau kajian panjenengan bisa nengar karuan fakut mongko nyembah usir ku ing Gusti Allah wa tawakkal lan pasrah sira alaihi ing atas Gusti Allah wa maro bukalan ora mau dai pangeran sira iku piwo filen zat kang supe amasa ing perkara ta maluna kang lakoni sapa sira kabeh ing mah la ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa ing rupane Gusti Allah wa ilaihi lan iku maring Gusti Allah al masiru utawi kuat bali walang mulan meruwa siro kabin ma'a siro ikhwani gulungan ibiru prosedulun ja'ala mukum-mukum dati agina ikhita sopallum Gusti Allah wa iya kumlan ing siro kabin minal lazina ing setengah saking wong ake sabah kotkan dingin lahum ketwi al-lazin minggu saking Gusti Allah opal husna bagus minal lazina lan ing setengah saking wong ake koluka ucap sapa allazin rabbana rabbuna allahu summa istaqamu rabbuna utai pangeran kita iku allah Gusti Allah summa istaqamu nuli cecek sapa allazin walamu anna haja ingkang mesti haji ila baitillahi maring bait kedui Gusti Allah al haram ikang mulya iku ahadu babat islami salah siji ne piro-piro ciri-ciri tengane agama Islam wawal tawi al-haju iku fardun fardu lazimun kafdat waktu munkan den wajib pagi ala kuli muslimin yang atasi sabun-sabun wa muslim mustadi yang kan kuwasa fil umri yang dalam
sa umur marotan kelawan sa ambalan. Maka dari kalan iku kaya mengkono-mengkono al-hajju al-umrah tu utai umrah kula jauh sopallahu ta'ala walillahi lan iku kagungan Gusti Allah ala nasi yang atasi menungso ijul baiti utawi nejo baitullah madrupani wong istato akan kuasa sopoha ilaihi maring Gusti Allah ilaihi maring bet ilaihi maring bet apa nisa bilat dalane kulallahu ta'ala alikholili ibadim allumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.